seorang waliyullah sing sak temenane waliyullah niku ada beberapa bagian. Tapi kula terangaken sing umum mawon nggih. Seorang waliyullah ingkang umum menika nggih boten lepas dugi syariat. Termasuk Wahdatul Wujud waliyullah Rama Yai Hamid. Pemimpin para wali kota Pasuruan niku Rama Yai Hamid. Maka dari syariat tarekat hakikat makrifat lekat di dalam diri beliau. Beliau juga bisa dikatakan bahwa wali kutub. Dan iki wali ingkang umum, boten ninggalaken syariat. Tapi Allah nakdiraken para Wahdatul Wujud menika tasik gesange nggih macam-macam. Enten sing ketinggalane mboten salat atau satos lajeng niku. Termasuk niku wali jadab. Nggih. Sing dieling ingkang sing damel alam donya sak kabehane menika nggih termasuk zat meniku sing dieling. Lali dengan ciptaannya. Termasuk anak bojone niku lali. Tapi nggih niku peranipun wali jadab. Sehingga Allah senajan wali niki mau kados lepas tanggung jawab secara syariat termasuk nafkahi anak bojo, tapi niki kekasine Allah, waline Allah, mongko Allah ingkang ngatur maringi nggih ekonomi menika. Lah niki atos-atos panjenengan aja sembarangan panjenengan nganggep wong wali pola ngimami, polahe duwe murid, polahe duwe langgar, dodol sabuk, dodol sikep, nyusuk dianggap wali. Nggih, atos-atos panjenengan sakniki umum. Lek sampean semerap niki prilakune seorang narasumber sing kados kula dodol sabuk, dodol sikep niki sanes wali dukun. Krana sampean kula doktrin dengan ayat-ayat Allah sehingga sampean menilai kula waline Allah. Napa malih kula lek mati anak-anak kula nyelameti kula jaluk-jaluk nang RT RW nang kampung-kampung. Lah niki hati-hati sampean. Nggih, sampean tingali sing ngene sewaktu kula urip niki dodol sabuk nyusuk niku dukun sanes waline Allah. Lek sampean fanatik kula didarani, kula sampean anggap wali, ayo mlebu neraka bareng. Mergo wong gawe sabuk, gawe sikap niku pun dinah ten Allah ten syariat. Lek persekutu dengan laknatullah mongko nggih niku mboten enten ampun termasuk benjing neraka jahanam isine tiang-tiang ingkang kados kula nggih termasuk kula niki. Lah nggih, atas-atas panjenengan dadi lek panjenengan semerap wali enten nyuwek-nyuwek dhuwit negara Indonesia perlu niku, perlu dilibas. Aja niku dudu wali niku. Wali etok-etok ngerusak sejarah Indonesia. Kepingin dianggap wali, mewali-walikan diri kelompok-kelompoknya, anak turunannya. Duit Indonesia disuwek-suwek. Lah niku ada apa dengan penegak hukum Indonesia ini kok menengai? Nggih wala muga-muga nggih Allah ingkang nakdir sakniki terbongkar semua bahwa mereka ingin menguasai bangsa Indonesia ini dengan berkelompok mewali-walikan diri. Lah niku atos-atos panjenengan dadose wali niku sak benere nggih ten Pasuruan panjenengan lahir sampean padosi ceritaipun Wahdatul Wujud Rama Yai Hamid melalui bukune, melalui sholawat lebih tepat. Panjenengan saged dikepangi Wahdatul Wujud Rama Yai Hamid gampang. Lek sampean Al-Fatihah terus sampean pasti dikepangi. Nah niku hati-hati. Napa panjenengan lek enten sing mewali-walikan diri, kelompok-kelompok diri mengaku anak cucu Kanjeng Nabi. Aku tekoh nang kuburane kono, nang Habib kono, nang kono. Aku ndonga berhasil. Berhasil niku keberhasilan sampean, mangke anak sampean nggih enten kados didadosaken enten tumbale.
Niki hati-hati sampean. Nek ndonga-ndonga ten makame para wali yuwa sampean delok temenan iki waline Allah temenan napa wali etok-etok sing diwali-walino Allah menika diwali-wali akan ten bola-bola menika. Sampean sami ndonga lek ten waline Allah sing akeh Allah sak temene termasuk wali saka. Njaluk duwe anak, gak duwe anak jadi ten mriku. Duwe anak temenan oleh barokah waline Allah sak temenane. Niku barokah. Gampang didike. Gampang ngarahaken, gampang wayahe ngongkon ngaji, gampang wayahe ngongkon sekolah. Tapi lek enten waline Allah sing diwali-walino kelompoke lan turun-turunane. Niku sampean ndonga ten mriku, kepingin duwe anak sampean jadi paringi anak. Tapi anak sampean atos-atos sakniki narkoba merajah lelah ten kampung-kampung, maka mudah untuk masuk ke situ. Niku napa intine niki panjenengan boten semerap ten para wali-wali sing singen napa malih tiyang-tiyang sing pendatang ngaku turunane Rasulullah rusak niku sejarahipun pejuang wali-wali Allah Indonesia sami-sami diijini ten Allah ndonga ten mriku. Tapi atas panjenengan sing sak temene mawon sampean melalui sholawat mawon mangke sampean disemerapi kubur-kuburan pesare-pesarean ingkang sak benere hake Allah waline Allah. Lah sing pembohong menika mangke panjenengan diparingi semerap piyambak. Yok napa lebete kuburan niku. Lah niku nggih atas panjenengan dadi wali yuwa niku sing sak benere secara umum nggih bersih, nggih mboten ninggalaken syariat termasuk nggih salat. Lah lek sing jadab menika nggih ngoten menika. Senajan pakaiane compang-camping, senajan mesu manfaat, tapi nggih kita ora usah mempelajari nyuntuh misuh menika karena basa misuh niku sesungguhnya wali yuwah lek misuh senajan jadab niku misuhi hawa nafsune awake dhewe. Lah kita dereng mampu misuhi awak dhewe pun tiru-tiru, cukup mawon sing umum-umum mawon sampean selawat. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.